Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'da amma ba'd Engkang minulya uki ingkang kawula mulia akan poro binisbu, poro sesepu, alim ulama Engkang kawula mulia akan panjenengani pun Gus Syekhu, Kemukitan sapi naringan sehat dan mugi panjang umur, uki panjenengan dengan kus kutun nafis, kus miftah uki foro sesepuh, meniko wonten Gus iksan saking jajaran nadir wonten. Ketua takmir penasehat Pak Haji Masyudi lan sedoyo Pak, Pak Kades ingkang kula hormati sedaya mawon mboten ngirangi rasa hormat kula dateng panjenengan sedaya para hadirin kanthi singkat mawon niki kula atas nami nadir, lan jajaran takmir Masjid Besar Anur nur jajar Ngaturaken ewu evokasuhun dateng ngarsa panjenengan sedaya, Kerawan panjenengan sedaya lan saged ndherekaken kalawau-waosan burdah. Mugi-mugi ganti waosan shalawat burdah kalawau. Burda Khususipun hajat panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Khaja pengurus Masjid Besar An-Nur. Jajaran nadir ugi sedaya jajaran takmir estu diijabah ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika saderengipun kula kinthun donga dadhang para leluhur sepinda monggo sarang sareng dipun Fatihahi keraton Benjang menika acara e, ageng melibatkan banyak jamaah sekaligus dua acara, tiga acara bahkan ingkang dipun rawui panjenengan nipun bahayai soleh monggo sarang-sarang ganti wawasan sholawat burda kolo wawulan, monggo sarang-sarang dipun fatihahi ya Allah, ganti sholawat burda ingkang sampun kawas kolo wau kulo tawasul ya Allah mugi-mugi acara menjang pembacaan manakib lantikul ghafilin khitan masal lan pembukaan utawi peresmian aula masjid besar nongko jajar mugi panjangan paringi lancar ya Allah paringi sukses ya Allah paringi selamat ya Allah paringi selamat ya Allah mugi paringi manfaat barokah manfaat barokah al-fatihah Allahu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirotol mustaqim shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin amin Nyuwun sewu panjenengan sedaya kedah yakin shalawat burdah niki shalawat sing mujarab nggih sampun kondang sampun masyhur cerito lan napa riwayatipun menawi wonten tambak beras kulon natos mondok mriku Mbah Wahab le enten wahoyo le enten napa-napa sing sekirane niku bahaya niku santri-santrine ni disuwun dikengkeng maus burda minimal 3 niku nggih niku maulaya asal ya napa hu al habib mandon ngaten ya robil mustofa niku Mbah Yayai Wahab ngaten nggih lek Mbah Yahya saleh saderenge ndonga utawi napa niku nggih tigo lan crita-crita kathah mboten saged kula aturaken intinipun monggo. Shalawat burdah niki shalawat sing mujarab kangge sinten mawon tawassul sing gadah hajat ageng nggih utamine napa bab ingkang bab sakit-sakit niku nggih. sakit awake, nggih sakit dompete. Lha wonten dereng sakit, sakit dompete bareng. Ya, pol enggak ada hajat monggo selawat burdah niki didherekaken ngeten nderek nggih. Yakin. Yakin niki tawasul kanthi selawat burdah niki mustajabah. Monggo sarang sareng dipun Fatihah malih kangge panitia lan sedaya e, pengurus tamir masjid Granten Masjid Besar. Nggih, Nget, tantangane nggih besar. Matur nderek nggih. Mila Uh, sedaya jamaah shalawat burda menika doa nipun kanthi waosan Fatihah mawon. Alhamdulillahil wa safa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula tawasul kanthi shalawat burdah ingkang kalawas kula wau. Mugi ingkang dados hajatipun poro takmir masjid, nadir lan sedaya panitia panjenengan menika. Mugi panjenengan paringi hasil maksud ya Allah. min khawa ijit dunya wal akhirah umumipun sedaya ingkang sami rawuh menika mugi panjenengan paringi cekap napa ingkang dados kebutuhanipun mugi panjenengan paringi gampil napa ingkang dados urusan lan pendamelanipun mugi panjenengan paringi selamat ya Allah sak keluargaipun min khawa ijid dunya wal akhirah al fatihah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim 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 Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Itina suratul wastangrim Suratul ladin anamda alaihim Udil wa'udul alaihim amin Menikau bantuan fatiha Gangi poro leluhur Wonten masjid an-nur Gimeniko ingkang wakif Utawi wakaf tanah Lan ingkang sampun Bantu Wonten nobok masjid besar An-Nur menika lan para kiai ingkang nantos ngaos dan mriki. Ingkang sepindah pewakaf menika Mbah Ranjani, ingkang salah jenengipun khususon Haji Sultan Tahir, Haji Nur Astam, Kiai Haji Kusyairi Ali, Haji Ahmad Subagyo, Haji Munawar, Haji Harun, Haji Muhtar, Ba Arsyad, Ba Muhtadi. Mbah Yai Hamid Pasuruan, Mbah Yai Abdurrahim Tembok, Kiai Ahmad, Mbah Yai Muhammad Subadar, Besuk, Kiai Yusuf Khalil, Purwosari, Kiai Miftah, Min Tarham Lumajang, Kiai Musyafa Ahlan Kiai Terani, Ya Allah bau Ahli Kubur, Mugi Panjang Ambaringin Kubur, Ya Allah. jambar kuburanipun kanthi welas asih rahmat panjenengan ya Allah bebas saking sisa kubur ghadza min ahlil jannah lahumul fadhilah au nawilain min nurun bismillahirrohmanirrohim alhamdulillahi rabbil alamin arrohmanirrohim mal yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولقضاء حاجاتنا وحاجاتكم من حوائج الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Iya kana mudho iya kana stayino dina shirodol mustaqim shirodol ladzina alam 'alayhim gairil maghdubi 'alayhim waladdallin amin mangga den kula wau kula matur kata namung nyuwun doa restu panjenengan sedaya lan khususipun wonten jamaah ingkang sekitar masjid besar An-Nur monggo kula dukunganipun jamaah lan kegiatan rutin wonten masjid besar An-Nur menika kula suwun dukungan lan kerjasama lan partisipasi Bapaksinipun khususipun benjang acara monggo sarang-sarang dipun suksesaken ngeten derengge sepindah mali matur suwun datang sedaya mawon ingkang sami rawuh lan kula atas nami panitia saking takmir masjid ugi saking jajaran nadhir menawi wonten kirang langkungipun nyuwun agunging pangaksami wallahul muwaffiq wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh